Aku gumun awan iki. Pripun? Terus tular kok dengar iki nampa job tanpa gamelan halusan kaya ngene iki apa anggarane ora nyandak to gong. Lho. Iki Restu Laras ki njumbuhke. Oh njumbuhke karo Sumasana. Panggonge cilik nek nggawa alat akeh ora amon. Oh. Tak kira anggarane sing ora nyandak. Aja ngomongke anggaran sarung. Mongko sinden iki papat lho, rudukan kabeh lho. Saron kok ora dikeki ya ngumun. Wong ya sarane anu ijek di apa? Gadekke arep poso. Diloske Oh dibrosek awak ya dilaraske. Nggih. Tas panglipun ya Nok, ndedonga katur Mas Manten Mbak Manten. Nggih. Muga genipun mbangun bali tansah ayem tentrem. Amin. Bagya mulya pipit donya kandelahan. Amin. Be macak ngene iki yo anu minangka penyambutan hari Ramadan yang akan datang. Iya bener. Jumbuhke. Mula macak solehah. Iya, nek aku pakai jilbab iki solehot. Dadi nek ana malaikat sing surupe, we campur sari Restu Laras tertib-tertib sindene. Alhamdulillah. Iya. MC-ne piye? MC-ne ya tertib dong, iki jawani. Tertib ki nek jam 09.00 teko tet ki tertib. Oh, ngono. Lah iki mau kok tekomu telat. Macet timbar anu kono Macet ning bandara. Storymu we besok dekat ngono kok iso nganggo telat ki apa ya? Ya, sepuranipun Pak. Nyun pangapunten Pak Parmin. Ampun dipidana kula nggih Pak. Niki mongko sesuk niki pun kula jagake nggih angsuran sing terakhir kali ini nek nganti dipidana potong mudar. Mboten ngapunten nggih Pak, menika menawi telat nggih dimaklumi wong ten griya nggih namung kiambak mboten. Lah iya kene ya ngerti nek duwe bojo. Ora nek sing gugah Lah dasare tenane iki. Lah. Mesake. Mula golek-golek. maklum ya nak ya. Golek nggo apa pleh tuku genah mata. Sapa ngono apa tumini apa sapa ngono. Doa ayu pepujane ngati kaya ngene wong landang asmara Mas pripun awake do dewa Jawa takon walas sono mring wah mami suwe ora tau petuk jenengan. Pripun? Ya alhamdulillah awet tuwek. Alhamdulillah. Ya awet enom toh, kok awet tuwek. Lah kan men ya semene terus kok. Yo tuwek, wae malah awet urip ya, Nak. Tenan nek kuwi. Umpamanira nakuda tanpa prau sasat Raden Calatri nyidam sari as mara bawaku ki mengku karep Nggih, karepe. mengku pitutur ndongake Mbak Dini Aska Sabila muga-muga gek ndang nyidam sari-sari ning bumi. Amin. Polo kependem, polo gombandul lan liya-liyane ngono ya. Yo, kaya ngapa, Nduk? Manut sampean langgame. Sing penting nyidame ijek umum kancane. Nek kowe iki mbiyen nyidan moto. Ora moto sapi, moto pitik. Matane bojone. Ora genah. Pamijenipun mawon nggih langgame. Manut mangga. Umpama sliramu selingono ukiran sapa ilang mamanise aku dadi ati
Kartika. Dawuh, Mas. Lah kok Restu Laras iki nggo gamelan sak pangkon karo ringkesan kok padha. Rasane padha. Aku kuwatir nek nganti keteletah sak ngene iki terus ya malah cilaka. Dadi medhun derajate. Kon jaba ki dirungokne kan leningan barang ning kene kok gur ringkesan. Ringkesan. Ning ya ora apa-apa nek nyatane ya wah jan mat. Iya. Kaya rekaman Lokonanta. Yuk. Keluarga Ageng besar kenasih kasun foto pangeston laju kasambung keluarga Ageng panjenenganipun Bapak Parmin Slamet Suryadi Ibu Ngatinem Bapak Ibu Among Rawuh sedaya keluarga Ageng saking Mbah Harjo kasun foto pangeston ngono sindet sing lintang semana janji prasetyane larak disamperke ae jarak ngaperke karoso rasane griya mikir rasa paling ngulang apa sedyane kelakon Kartika Nun, jebul Pak Parmin ki yang kedua kalinya nimbali Restu Laras. alhamdulillah. Sing biyen kuwi komplitan no slendro pelok rong pangkon gamelane. Lah gandeng ki mantu ragil saiki ya Gong ya. Lah niki dadi entitan ki ya rada sing ngene iki wis kepenak ngono. Iya. Nyatane ngene ya wis kepenak kok, Nduk. Tenan. Kepenak ki mergo apa? Apa? Mergo sone iki ya apik. Biasane sapa to, Oh, Mas? Mas BG toko tanggane dhewe kok. Coba nek sone ora kepenak kon iso kepenak kok ngendi lah ngono lho. Ngono. Dasare. Apa-apa ki nek disembadani ki kabeh penak. Penak lah ngono. Kaya kowe disembadani ngerti-ngerti ya terus loro lho ya ta. Wis jan rumah saya kok. Kok selak tuwek. Lah piye aku wis tuwek ndang tak senelke wae. Gegere ge ndra pegel. Sisan sing repot kok yuk. Bener ya. Seragane ninggal katresnan Mas Budi ya.
Langsung dioperke sing saka Sragen ngadeg kene. Lensi.